Selamat pagi, siang, ataupun malam. Selamat datang di channel Wisata Portable, channel yang ada uang jalan-jalan, tidak ada uang tetap jalan-jalan, walaupun jalan-jalan hanya melihat jalan. Nah ini semua sekali lagi untuk yang mengambil gambar jangan di jalan. Tolong Mas, tolong. Ya, mohon maaf. Mbak, ini pasukan boleh mengambil gambar. Labuhan Sarangan adalah tradisi tahunan bersih desa di Telaga Sarangan, Magetan, berupa larung sesaji yaitu tumpeng raksasa dari hasil bumi dan ternak, sebagai wujud syukur kepada Tuhan yang kini menjadi daya tarik wisata utama. Tradisi tahunan yang digelar di kawasan Telaga Sarangan tersebut telah ditetapkan sebagai warisan budaya tak benda atau WBTB oleh pemerintah Republik Indonesia. Acara yang berlangsung sangat meriah dengan banyaknya masyarakat yang hadir yang padat tahun 2026 ini. Kegiatan Labuhan Sarangan dilaksanakan pada tanggal 16 Januari 2026. Sahabat wisata portable, jangan lupa like, share, komen, dan subscribe. Juga aktifkan lonceng notifikasi agar tidak ketinggalan dengan destinasi wisata atau tempat-tempat menarik atau acara event terupdate. Dan selamat menyaksikan. Non Jamura dipikir, upacara sudah sampai di tempat. Sundakaning lampah ingkang wonten ngajeng piyambak menika wonten seratanipun. Wonten seratan yang kepareng ngaturaken sumangga ngaturaken seratanipun Labuhan Telaga Sarangan. Menika wonten seratanipun dumateng para winasis ingkang angrigen tumapa ing upacara. Wonten Labuhan Telaga Sarangan saburining tundakaning lampah menika para putri sadomas sampun kepareng lumaksana sang jagane lampah linggih kepareng hasta seratan Labuhan Telaga Sarangan lelabuh marang telaga sing ana awakmu dadekno sarangan kuwi panggonan kang yekti marang Gusti. Jangan di depan upacara lelabuh marang jati diri. Lelabuh marang jati diri telaga menika isipun banyu dadi banyu kang suci sejatine banyu suci sagata dados toya perwita sari ya sarine toya wonten sarangan menika panggonan dadekno kanthi banyu suci panggonan menembah marang Gusti kang murbaing dumadi. Tansah menembah marang Gusti kang karya jagat panjenenganipun kang kepanghan namung tidak mangembroko anasta seratan mugi tansah saking labuh wonten ing Telaga Sarangan kanthi rasa kang sejati ya sejatine rasa. Ingkang sampun kepareng banyak tinggalipun
bangsa kang sae. Sawurining para putri Adumas ingkang sekar menika wonten seratan Ari Jumat Pon. Mangke wonten seratan Ari Jumat Pon. Menika anggenipun mulih dumateng Allah Subhanahu wa taala ing rikalengan dinten menika. Sumahan Batara Sumangga ingkang ngasta song-song agung jineratan song-song Nagaraja ingkang mani panjenenganipun Bapak Lurah ingkang medal menika anglenggahe pemerintahan sarangan inggih panjenenganipun Bapak Suhadi Sarjana Ekonomi. Menika wonten malih seratanipun Jumat Pon. Menika sekar menika asung bala bukti dumateng Baraja bumi sing ngandung rezeki, jagat sing asung kuat. Tunggakan ing lampah kanan kiringipun panjenenganipun Bapak Lurah menika Talang Pati yo Pratiwa Manggala. Talang Pati yo Pratiwa Manggala wonten seratanipun seratanipun niku dipun wali awit menika Labuhan menika menundung segala wisesa yang ada di Tlaga Sarangan. Seratanipun Mata Bagama Nyaya Dapa Lawa Satada Kara Tanaha menika walianipun Lunggalih. Sanes Kara Pratenunggan kang tinuduri Sang Suba Manggala tumapaking Batara pasrah nampi panjenenganipun Kyai Saraya Jati kula aturi tindak dumateng sangajenging Batara Kyai Saraya Jati ing mangke langsung panambenipun Kyai Wasita Jati ing Ngemban Pasir pencintane ing Batara Labuhan. Menika Kyai Saraya Jati ingkang dipun pandhegani dening Panggung Bapak Sunardi Kepala PHRI Sarangan. Sumugeng karsa wedal katur sumangga. Amit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Assalatu wassalamu ala alihi wa sahbihi ajmain. Udah ada kok udah maju kan kono udah cepat sama aku. Boten saya ning para petinggi sepuluh haji sepuluh ono ing pamaswiyah lektur ing dumateng para pangarsa pangemban kang bating praja ing satrone garingan karo pandang miwah pandhoming kala taksih dumateng para priyayati kakung Jumawan Putri ingkang milaya budi
kanthi berwakan ngatur semoga kita sami-sami nderek memuji dalasan syukur alhamdulillah ing asor dalem Gusti ingkang Maha Agung ingkang sampun paring rahmat taufik hidayah dhumateng kula lan panjenengan sami sehingga wonten ing kalenggahan pawiwahan ingkang punika tasih dipun keparingaken kentaki silaturahmi maka manunggal kanthi wilujeng tebih saking sekateng begitu. Untuk kata nemben sholawat salam untuk kata dumateng dukungan Nabi kita Nabi Abu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun paring kula ingkang sae tuntunan ingkang sehingga ing mangke kita tansah rantu sahabatipun wonten ya. Para rawuh saudara sekalian kakung semangat putih saking iki. Mungkin paripun kula marang suwana ngarsa panjenengan sami boten ateges kula kemenako helmu sile sarya kalih boten saking para warga masyarakat Sarangan Manduran Ngluweng ugi para pelaku jasa wisata ingkang wonten sak pinggiring tlaga pasir Sarangan ingkang amanten bilih ing mriki Bismillahirrahmanirrahim. Kami nyebut asmaning Gusti Kang Maha Turma Asih panjenenganipun Kyai Saraya Jati ugi Kyai Wasya Jati kepareng manem Bromo hanamung mriku lumaksana wonten sasana ingkang kepareng atur sesaji kunjuk nggih para kaluhuran ingkang malengga wonten Tlaga Pasir Sarangan kakurwakan kami nyebut asmanipun Gusti Kang Maha Turma Asih sawetawis monggo kepareng ndherekaken lumaduli ngadicara sasana samanggi kapatitus samudayanipun monggo lumantar kadang tampang kali sasana ndherekaken
sira suminggah mulia merengasat setan lan perkasaan muliha mrentawang tuang jam Mereka sambung dalam bakar.
tumuju para-para ingkang sampeyan namung kruda angasta wujudipun tumpeng gana bau kudariping sayur mayur kala pendem kala semampar kala gumantung kepareng kasuwunaken pasrah dhateng Gusti ingkang akarya jagat ing pangapunipun Allah tansah paringa ridho dhumateng keluarga masyarakat kelurahan Sarangan sakanan kiringipun winantuwa saking berkahe Gusti kang Maha Linangkuh kanthi andhap asoring lepat pangapunten dhumateng para leluhur kawula ingkang sampun kapitados dening Gusti kang Maha Kawasa sampun dumugi titikipun panjenipun sumberipun ingkang dipun pitadosi kaliyan Kiai Saraya Jati piwah Kiai Waseta Jati kepareng masrahaken wujud syukur saking ngarsaning Gusti kang akarya jagat ingkang sampun kasebat wontenipun tumpeng gana bau kudariping sayur mayur kajangkepi pala pendhep pala kusmampar pala gumantung ing pangangkah kanthi pasrah dhumateng Gusti ingkang akarya jagat Gusti Allah nurunaken wahyu keselamatan Gusti Allah nurunaken wahyu katentreman Gusti Allah nurunaken wahyu kabegjan Gusti Allah nurunaken wahyu rejeki yen adoh cedhakno yen cedhak lumno tumulung saking ngarsaning Gusti Allah Slamet para warga kelurahan Sarangan wiwit menika ngantos sak lami-laminipun tansah winantu jinangkung ngarsaning Gusti pasen para leluhur ingkang sami sampun sangabiyan para kanthi nyebut asmaning Gusti kang Maha Welas tur Maha Asih kula kang sowan para leluhur anggen kula ngaturaken samudayapun menika mbok bilih wonten sedanten kekilapan kekiranganipun namung Gusti Allah ingkang paring jangkepipun pramila para Kiai Saraya Jati miwah Kiai Wasita Jati ingkang asta Abu Rampe larung sesaji labuhan ing pangangkah sasampunipun sedanten dipun resiki saking Gusti Allah masyarakatipun ugi kepareng resik samudayanipun masyarakat kelurahan Sarangan manggiyana toya kang suci toya sejati ya sejatine toya sampun kelampahan para ingkang sami kapitados wonten satengahipun Telaga Pasir Sarangan sampun karipta wontenipun telaga menika saking toya utawi banyu kang suci manggya kasucening manah kasucening kolbu ingkang kapitados para Kiai Saraya Jati miwah Kiai Wasita Jati ingkang kapitados masyarakat wonten kelurahan Sarangan sakanan kiringipun anggenipun kepareng ngandhapaken awujud namung parlampita supados kula panjenengan saged manembah marang asaning Gusti saged menengaken cipta rasa karsanipun kepareng kowe munggah gunung golek ana Gunung Aksamuka temenana kayugung susuing angin kula panjenengan sami kedah saged ngupaduhi rasa meninggih kowe munggah gunung Aksamuka Gunung Aksamuka menika munggah Gunung Aksamuka golek ana kayugung ingkang minangka dadi susuing angin
sampun kaaturaken mugi Gusti Allah kang Maha Agung ngabulaken menapa dados hajat niyatipun para warga kelurahan Sarangan jinangkunga keselamatan zahir batinipun Gusti nambahana nikmat menika tansah winantu ing suka basuki sampun katampi katitik para yang parhana wong pridha sami lumaksana medal saking Pasilan Jati sampun medal saking sagelar sepapan Terima kasih sudah menonton. Jika menyukai tayangan video ini, please like, share, comment, and subscribe. Dan sampai jumpa dengan destinasi wisata atau tempat-tempat menarik atau acara event terupdate.